Yo guys, what's up guys? Welcome back back to channel. Wis pokoke ngono kuwi guys. Nah, iki hari iki jalan-jalan ning Desa Mbulu ning mbaine ponakanku dadi karemen ya karemen kak kare karemen. Lah iki karo cedok koncone Abi. Kalau ben mangan nih, wedi sih, sih mana gitu loh, keluler. Oke, ular guys, kan? Ular, ular guys, ular guys. Ular apa lagi? Gak ngerti tuh. Melakukan dan, melakukan deh. Cet, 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 cet. Ih, geli. Oke guys, iki acaranya apa? Apa apa? Pet tanu. Pet gedhong. Apa apa jenenge? Golek telo. Telo. Telo karo golek buah-buahan, jeruk, apa mbok sak cethuke ketemune go muleh pokoke. Oke, tutne terus guys kegiatan iki. Rene. Kegiatan mendingan ngene iki. Pokoke keseruane be. Oke, lanjut. Guys, aku menemukan sebuah kates pentil. Iya toh, kates pentil. Iya kan pentil. Bener loh. Lho sik pentil, soalnya sik pentil. Wong Jawa nek ngarani kates sik pentil. Nah, iki ning kebun Lombok-Lombok, guys. Lombok-Lomboke. Wong ngene iki. Wis telo-telo, jebul telo, guys. Oke. Lanjut. Tuh, kuat tuh. Kuat tuh. Oke guys, iki wis nang kebun jeruk guys. Jeruk itu guys. Sek bekas mateng-mateng guys. Iki golek sing mateng guys. Lah iki rada empuk guys. Lili isek guys. Gimana rasanya guys? Ini jeruk Mbulu Jambon guys. Kau yang repay loh. Iya, aku betul. Sumpah, sumpah. Ya. Ayo gula sing mateng lah. Oleh jeruk ini loh, guys. Iya, guys. Jeruk ini. Kuning. Kau yang itu. Kau yang itu. Kau yang itu. Kau yang itu. Sumpah logi, jeruk ini kan logi lagi, karek. Tinggal petik langsung dimplok. Ini lagi-lagi guys. Lagi, oh iya, kita lagi. Tidak kenang, tidak kenang. Cepet-cepet. Awah. Oh enak guys, sumpah jeruk ini. Yori ini guys. Jeruk epek ya langsung banget langsung diplok terus langsung kat kulitnya soyo enak tenan pora tenan. Oke guys lanjut sih kuning kuning guys terkuning kuning terkuning kuning kan tuh guys panas panas guys termelenukkan guys. Aduh, mateng nih guys. Oke. Nah, mateng nih. Jadi ono aja.
Wah iya, jeruknya guys. Kenapa guys? Ayo kenapa guys? Kenapa? Tersakitkan, wah, wah, matanya rajin gini ya, sandung. Hamboknya wujud, matang. Ya, ini ngenteni tanggapan sawi ora mari-mari koronane kompit kompit neh sampe waleh ngongone kompit wis dungane bendang ilang iki ben iso enek kegiatan nyapo-nyapone yo ora ayo ayo piye lho lah iya piye lho aku ora ngerti lho lah iya piye kok aneh aneh ah. Jeruk itu gede mau ngenuk mateng poh silite tondo ya tondo ini jeruk mateng silite jeruk bener jeruk ini bagaimana silite mau tidak gak percaya tak buka ini selain berduduk jeruk ini guys hah piye toki panas nih sambil ada nih jam sijinan mungkin jam satu nanti guys jadi panas nih tegalan mbah masuk aku mesane karam karamen karamen men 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 ku cito eh tight guys oke guys jeruk itu guys aduh mentuk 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 guys janganlah telontok guys, kau ini guys, guys, guys. Pietoki, pietoki, kepanasan guys. Kepanas guys. Terus jeruk itu. Tukuk. Kita lanjut jebol telo ya. Iya, iya guys. Jebol telo guys. Jeruk es melengar guys. Jeruk es gugur jebol telo guys. Panas sih guys. Poh, telan yang tegalan. Teng lombok. Kau nangis kah? Eh? Nangis kah? Siapa kah? Alah tinggi korban besoknya. Guys, arep mepek buah, dohur buah. Kuali tuh, kue ngisor. Kue kulo ngisor. Apa kuat? Kuat. Yo, mepek. Dur guys, dohur aja. Dohur. Dur guys. Ayo, dur. Wah. Dur guys. Dohur guys. Wah, meliter yang bang. Wah, medun buah tuh. Terus, mepek buah guys, dohur. Enggak sak viral toh? Sak mono. Sak meneh to. Iya. Lek kena lho. Nyapa kok iso dipinggul. Budak-budak barang. Nganten ben kaya kaya ning sinetron TV-TV ngene. Keket salah kates, guys. Gambare kok ngesel. Jebol telo, guys. Ayo, ayo. Oh, ayo, ayo. Ayo, ayo. Apa, guys? Wong telu. Ji, roh, seto. Ji, roh, lu. Nah, gua kacau dok. Apa guys? Apa? Apa guys? Seto iki kian nak iki ni lo. G. G. Ayo. Lagi mau icak lo. Si Ji. Icak apa ni? Si Dijung cek tak dihitung sih. Siji, siji, loro, telu, papat, lima. Hah? Kokean. Kokean. Ji, ro, lu. Tinggi gas. Tinggi gas. Ji, ro, lu. Berakuan. Banyak gas. Berakuan gas. Aduh. Piye. Kuat jenis titik gas. Ilmumu itu tak no ilmu. Nah, mana lo. Kalau jengking, kalau jengking, awas, awas kalau jengking. Dilo, sumpah kalau jengking. Dilo, guys, kalau di, cokol ten. Dilo, kalau kalau jengking toh, yuk toh. Oh, cuma itu. Ayo, mati. Untung running tangan, ya kelet toh. Wah, bahaya lor. Benar tuh ngentuk bahaya Andi. Ayo, mati. Kuat. Yo, ayo, yo. Ayo. Lebih.
Jiro, ayo Allah Akbar, Jiro. Berhasil guys, cepat telo. Kilo, kilo ni gua. Cipir lagi. Si Isha lu. Isha, kai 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 kai. Telo guys. Wah, lampu. Dapat telo guys. Lagi baca apa? Kendrik Jiro lupa. Iya. Nah, ye. Hey guys. Tak wangi dulu, ay. Pinter tepak. Tepaknya ngemut banyu terus disemprot. Langsung anu. Bedol. Langsung bedol. Berarti semburi banyu. Oh. Yo, kini. Iki nyandi. Loh, wong telu. Jiro. Kene, kene, ayo. Ayo. Ji, papat. Wes iki. Isine saiki, guys. Isine digoreng kobengi. Goreng kobengi, guys. Petok sik. Coba koyo limbat. Ya, iki. Wes iki. Tapi, tenan. Wis ana, Kak. Lah iya sik ta. Iku kotor, guys. Aku yo reget, guys. Ku ireng. Ambil. Kono iki munggah. Rodok rodok mundur, aku ketok. Guys. Jenenge telo. Guys, masakne bae. Eh guys, ndi telone? Telomu ndi telom? Telone masih mateng. Telone. Eh, hasil iki lho telone. Jeruk, jeruk. Oke guys. Uf, panas guys ning ngene guys. Ya, redang. Redang. Petelo terkebunkan. Oke, karek leleh tok kakean kuwi tak jak. Kene tak dimese. Ndi telone dene. Wi. Kek, mburi kek. Ndi telomu. Telo apa jenenge? Ketokno kabeh to. Ya to. Iki jeruke, iki telone. Pah, goreng kok bengi karo. Karo ngopi, guys. Sik, guys. Gila guys, gila Mbak Andi gila. Ya, ayo nih akar suara. Hele, hele. Nolong itu ya, guys. Hei, putumu sing ning Banjarmasin ben ngerti lho, Deni. Deni sayang. Iya. Iya. Mbak Andi. Maya ati mak lek. Tim song. Lah iki didai telone nek jebol mau. Jeruke la. Ngopi, Mas. Nggih, Mas, ngopi. Ngopi apa? Kopi. Kopi ku apa rane, Mas? Ireng. Akta Halilintar. Wah, Akta Halilintar. Hei, Mas. Akta Halilintar iki. Mboten, Mas. Eleh. Kae, Mbah. Mbah, sapa jenenge lali? Mbah Ijem. Oh, ya Mbah Ijem. Hehe, Mbah Ijem. Ngene iki lomboke wis entek, Mbah. Tak. Panen nombok. Kam lo jam. Oke. Masak. Kelar ngitung. Oh, kelar ngitung. Karek wit tok. Iya. Eh, guys, wis didai kabeh, guys. Oke, ayo gak mulai. Godok telo. Godok telo. Goreng. Nek bengi ben aja suwung. Wis jemblem. Jemblem. Tinggi apa ya, Mbah? Jongkong. Jongkole apa? Dilento. Telo sibarat. Dilento. Oh iya. Oh jongkong. Oh. Apa mbah? Orang mbah. Sarannya apa mbah? Apa? Jongkong apa mbah? Jongkong di buntel itu. Batuk nonong di bentuk. Hei. Be mbah.
Jogong. Seto. Pia apa? Apa mbah? Pia toki. Telo diparut, terus buntel godong, dicuci gula, abang, terus digang jenenge jongkong. Oh, jongkong. Lek dene ngene iki. Kuwi jogok, mok kuwi jongkong. Ngene iki mongkrong. Mongkrong. Kaya ra dia mantu ayu-ayu opo pe golek calon mantu lelean. Nang ekor rabi. Jadi kowe engko demboki. Ora payu, guys. Ku wegel aku lek ngene. Tak kon golekne wong kene lho malah iki. Ora ketang elek-elekan ngene iki. Ya nek kula mandha mbuke, Bang. Aduh. Kowe arep rondo? Rondo, guys. Rondo. Piye ta iki? Poso. Ngene iki yo, Nas. Lha wong desa iki ngene iki. Penak ngene iki. Asis karo ngopi. Awane wonten jeruk ora arep atekat. Piye to iki? Guys, ulone tapi ora ning kene, sayange nggih. Ngono lek kinggupane kok kinggup yang pacitan. Nek pacitan. Kon rogo unah. Guys. Ki yo wis soleh. Ki arep pulang oleh telo, nanti telo ini di tak kebua sampai tak sampai pulang deh. Oke, pulang guys. Oke, jolali di like, comment, subscribe kita bayar guys, tidak merugikan orang, malah kue kayak rezeki ya, kue tak gendal rezeki ya.